ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo, Aku takbiran no. ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bocah kok ora iso. Dikandani wong grek. Wis Pak. Rumangane apa? Ayo, minggat ora? Bapak wis Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis Pak. Aku takbiran. Aku bocah lho. Wis purane sampean kasene iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jembluk sing ngomong aku nduk. Nggih, astu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblebne ning jeding, dilebleb. Dusi aku. Menengo sik, menengo. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen lho. Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Ning padahal awakku panas lho Mas. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit. Terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das iwak. Biyen jajal cek ra ngandang andokno. Wong aku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayu. Nyapa to? Angko saiki wis sabar, Nduk. Ha iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan ki lho. Aku rada sabar. Aku mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak terus aku duwe anak. Ya, mesti sombongan bapak mesti. Apa ya? Ketoke kok ngono lah. Anak dalange mesti kan nek rasa kumingsune no. Oh ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni. Piye? Ngono to, dalang nganjuki sapa sing dalang sing ceritane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Oh ngono. Kuwi anake Mas Badar. Sauri karo anakku. Ora iso. Zaman semono ya. Nganjuk ya. Wayangan sing paling ngepop iki wayangane papa. Wah. Papa gitu, limbuke ucil. Ris gantenono ris. Iya. Papa. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi wara-wara pentas-pentase Astabrata sing ana Laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 17 insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rezeki bebarengan. Ana SMP 5. Pak insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh ya. Terus tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wow. Dalam rangka HUT Hari Jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengen nonton nyusul tanggal 1 monggo no. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning di Sukorame Lamongan. Nonton wayang po minggat jadi. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Haji kok dan Ibu Hajah apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotak ngene. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya, Muga nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh ngono, ditanjake. Mbok cepet to, Mbok? Ya. Ayo Mas Gareng tak aturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung. Ya, gandeng mau janjiane wirawiri. Ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dipleroki. Ya. Aja dipleroki. Ora apa-apa aku nyicil gawe dosa neh kok. Ya aja dipleroki. Monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo.
Selamat malam Mas Gareng Wilujeng Dalu good night Mas Gareng. Selamat malam Sugeng Dalu. Alhamdulillah ketemu lagi ana ing laladan sugih waras Prambon Nganjuk. Nggih, alhamdulillah ketemu lagi. Suwe ra ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun ya kuwi pernikahan ke-27 tahun Bapak Nggih. Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun bujang. Gumune ngopo Mas? Atase bakul wesi amoh sugih kaya ngene. Lho iki jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaane ditelateni iso ngrejekeni. Luar Kula biasa. mriki Nggih. pangapunten. Nggih. Bayaran kula 16 yuta. Larang men ngungkuli aku. Lho, tenggene bos besi tua kok. Sampean toki 16 juta. 16 yuta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Anu dandake anu besi neh. Nggih. biasa. Alhamdulillah muji syukur. Heeh. Saged makempal kanthi kahanan Rahayu Wilujeng. Betul. Wong sakmene mbane macake ayu-ayu. Ah iya no. Wong Tapi kula mboten gumun. kok ora Wong gumun. sakmene mbane iki sing ketok sing katon nyele aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direwangi laburan putih raine depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Ngene iki nggih. Bucange Heeh. aslinipun teng Bojonegoro teng wilayah Omah sampean, Nggih. daerah sampean. nggih wonten adicara halal bihalal teng kantor kabupaten. Oh, Mula nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro malam Nggih. ini juga mengadakan Halal bihalal. Eh. Ingkang ngadakaken nggih punika Buahna Bupati Bojonegoro. Sampeyan malah ning Nganjuk. Nggih malah teng Nganjuk. Berarti saking tresnane karo aku. Sapa sing ngomong? Saking tresnane karo Pak Haji Eko. Halah sapa sing ngomong? Lah kok rene? Ning kono ora dijawab kok. Oh, Kocrok aku ning kono. sing ngejak kene ya. Lah ya Sing ngejak kene kok. Ngucapne matur nuwun Mas Gareng. Ngucapaken matur sembah nuwun Iya. kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Karo Ibu Hajah Asih. Kali Bu Haji Asih sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupak-rupakne. Karo sapa? Kali Bu Asih. Dirupak-rupane piye? Wah, Mas Gareng monggo langsung mlebet Mas Gareng. Gue kula ngoten. Wah, kula mlubu bleng tong mae sing gedhe niku. Bek tiyang, Pak. Oh lho, ya ana keluarga besare akeh, sedulure akeh kok. Kula mangke tepu diwingking mawon. Kula terus teng omah sik mriki. Lah teng mriku nggih bek malih jajane tundul meret. Wis wong sumbut tok. Sundul meret wong sumbut soalé wong ana. Iya. Akhiripun kula gadah solusi. Mengguri terus. Wonten teng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih teng mriku wonten panggenan celepit ngoten. Terus? Kangge dandan wis wesek akhire kula mlebu kamar mandi. Terus. Mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten sios manggon teng mriku. Lho, lejane kuno renek wong kok. Iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jenenge gombal reget jabang bayar. Lah ngono kuwi saking repote rong sempet dikukuti ora Lah sambok jenenge wong degawe opiye ya ewo. Wong duwe gawe. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenenganipun Pak Eko. Katoke ya enek ngono. Katoke ya enek. Enek pokoke ilang sitok tak jupuk. Meng katok kuwi mung teles tak candelke. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Kula ya sangat gumun bucange. Gumune. Kalih Pak Eko. Sebabe. Putrane 3. Sampun engko sami pinter-pinter. Ayo no. Edok terus lanang. Beda karo tanggaku. Tanggamu piye? Tanggaku ki bocah ben taune mbridhe lah Mas Angger enek tek jagongan tanggaku sing jenenge Piwi bojone meteng neh. Piye? Piye? Sing tanggaku jenenge Pi. Kuwi bojone ben taun bridil mana ngono. Ayo kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah, 7. Yo, terus. Lah wi akhire saking bingunge Pak Dalang gawe jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno JPI.
Mergo nomor 1. Nomor loro, Ropi nomor loro. Pancet nomor 3. Lupi soalnya nomor 3. Papat. Pat pi nomor 4. Mo pi. Terus 6 kuwi wedok. Heeh. Niku adike Tupi. Oh. Sik to, adike Tupi. Lah sing nomor 6 iku jenenge sapa? Jenenge kuwi edok. Heeh. Ki adike Tupi. Nomor 1 JPI, nomor 2 RUPI, 3 LUPI, 4 PATPI, MOPI. Lah nomor 6 jenenge sapa? Engko tak share it. Aku sampai muni bacok Pak Lurah. Ngawur mangsaku. Ndongakne apa karo Pak? Ndongakne nggih. Intinipun Bajah Asih. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenenganipun Bapak Eko dalah Ibu Asih anggenipun mangun bebrayan tansah winantu Suka Basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jing ben nek gadah menanggap Mas Akbar malih. Amin. Ya. Pokokipun wonten syarate. Kudu enek garing. Malah. Rupane kowe ciduk dawet ngono aja. Ciduk dawet piye? Aku ning guri mau dilokne. Dilokne sapa? Jebule Mas Akbar mbok kethek ngono, kethek ndasmu kono aku ngono. Lah dandanmu ngono kok. Wong iki lho. Didongakne juga yaitu perusahaannya UD Kurnia. Luar biasa toh anak buah. Sangat luar biasa menika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kata sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, saking Bali nggih wonten. Hebat. Sing kirang Bojonegoro kok gak golek ya. Apa? Relasi. Oh, mau membuka ngono ya sampean arepe anu. Bekerja sama. Bekerja sama. Ya setor besi gitu ya? Mboten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe anu besi ngono lho. Oh iya. Kucange luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku live niki? Nggih, wonten sing live, wonten sing siaran ulang, wonten sing jumuk petilan-petilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun teng besaran niku Pak Eko nek mbleh 7 niku 5, nek mbleh sapi niku cahe wonten 7. Mbleh 7 ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi. Jenenge menungso duwe luput duwe kami sosolen. Mbleh sapi. Iki ana sebabe. Engkeki kopi telat ya. Mbleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap tahun nanggap wayang karo mbleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora ujar ora kaul Mas. Nggih pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja Sesuk wayangan wis tok tak gratisi angger wis nanggap ping 100. Lamut biar ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa lho? Nanggap kula ping 15 gratis. Wah, tak ungkuli le ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobok, corep. Kamangka aku lagi tanggap ping 1 iki kok gratis. Wah. Mulai kon turun jaba Asih langsung guyu alhamdulillah. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane kok ya. Luar biasa. Ki salam-salam sapa pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sugiwaras sing kepareng memantau wong sak donya kepareng mirsani. Nggih. Yo iki Niken di Jumenengke nggih. Nggih, siap. Oke. Yo kanggo pemanasan Dik Niken, racikno sing hebat, yo beri musik biar hebat. Ayo. Ayo Dik Niken Jumeneng untuk menghibur karepen suasana tambah gayeng tambah regeng ngancani Mas Gareng. Syukurillah. Hebat. Lah. Wingo nubruk raine ning pletot lho wingo. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus iki lho impron iki.
Iman yakin kuat. Heeh, terus Imrone iki iso. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok Imron iki Akbar. Imron. Lho Mas sabar ta ngomong. Piye Mas? Ngomong piye, Iman iki ngomong lho piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. Lho. jenenge kok akeh men Kamu Imron. jangan namanya jangan Imron. Apa? Dar gombes. Konjar gombe kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Iki jenenge Akbar kabeh. Gurune. Anu gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, nih Ken. Ceblok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Mas lho. Awas lho polahane lho polahane. Rumah sakit kabeh Apa? Dar gombes. Aduh. Oh. Konjar gombe kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh. Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi sono ageng lho. Saya mengucapkan selamat. Nggih. Disawang to Dem motone. Wah, Matamu dhewe. Hei! Mata. Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Salimam kene Mas. Oh iya. Di Kero nggih to. nggih gareng niku Gareng iki kero. Loh. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dek, nak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dek, sepira-pira luputmu tak sepurane. bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah, Nggawa dhuwit ora? mah biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik Ken, sik genah, lemah lembut. Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi Iya. ketemu aku yo gak pisan pindho wis Heeh. mek bolak-balik Iya. ketemu enek peng 5 ya toh Iya. setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangone aku rezekine mesti akeh. Syukur kowe. Mudi. Nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok, ben modar kok. Itu tidak boleh. Laki apa itu kayak gitu ndak boleh. Seneni, Nduk. Rungono wi ora oleh. Rungono Mas. Kok iso aku? Yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora. Nah ayo tuh rezeki lelaki. Iya, Nduk. Rungono kupingmu wis neni. Raimu. Aimu dhewe. Malah ngrai-ngrai mau wong. Lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas Akbar urung. Nah. Ini harus diberi contoh Pak De. Mungkin lho. Contohno aku ki. Lah, Ora tau apa ya mbok brune wong wedok? Duitmu apa ya mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah anu Ngomong bayarane ora ndang ngomong ngono. ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Nduk, niken. Kuwi lho. Ah, iki minal aidin wal faidin Minal sing aidin bener. wal Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokoe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Betul. Ngono. Bapak, Piye? Ibu, Bapak, ibu, anak. bapak, ibu, anak. Maksudnya Iya. iki anu no, simulasi Simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula Iya. muda semuanya. Iya, Ngono. terus. Suasananya masih di alal bihalal. Iya. Oh, ngene ya, wis Piye, ngene. piye? Kan Dik ini kan paling muda di antara bertiga. Iya betul. Aku paling tua. Tuamu kono. Oh ya Anu aku dhisik. Nanti gantian peran, Iya. tapi aku Aku- dadi bapak sik. Bapak, Heeh. Aku. Ini kan anak. anak. Aku gak ibu. Nanti Kan ada bapak sama ibu. nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Aku nanti di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei. Punya apa? Punya apa tuh kan? Punya brengos. Oh iya. Bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik. Bapak, Dik Niken anak. anak. Mas Gareng ibu. Ibu. Ya. nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab apa? Iya. Yo. Selendangnya. Selibatan sih. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah simmer. Di tahun 2024 simmer. Iya. Kamu tahu gak Simmer. Aku dari Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Diore. Kamu punya rambut. Mm-mm.
Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja kan yo kaya. Baunya badek toh rambutnya. Ini ndak keramas. Kamu itu kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangane lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya anu nih. Itu maksudnya itu. Ayo. Lah ayo itu itu Ini ya. karetnya. Kudungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, Jan. Ide ayune. Ya mau kabar kolu mbek iki. Ora apa-apa, gampet-ampet. Monggo ingkang badhe ngersakaken iki Oh, Mas. gampet-ampet. Gratis ongkir. Kir-kiris. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu dah aja. Ya Allah. Kajian lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo. Ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarne. Masa mbok aku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah pi nyapa tawa-tawa. Ki meranke suarane wong wedok. Kamu kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek nih kan? Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo rite lek gelem jajal to sebulan golek ngono wae dipateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Heeh. Buah. Pakne, Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. atiku karonto-ronto Pakne. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lo anake dhewe wis Lho, teko. lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londone kendone kendong. Kene Nduk. Aku to. No. Oh ya aku to. Toprak Aku dadi anake. Anake Toprak gak tau payu yo ngene iki. wis meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik Nduk, sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah ngono. Iya. Iki pomone anake aku dolan sik ya Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe ngono. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Gacok wong nek kok. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin Bapak izin mohon maaf Bapak. lahir dan batin. Paling bapak sik. Ora ana sawiji kang madani kan ana kang sinembah amung zat maha murah kan ana kang sinembah amung zat maha murah.
maglar ning paseban jaba Bindara bengkang samudra Prabu sananing wadya tetinding proprawira Regyana Patih Sudira tidem kang sami sumewa plak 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 dung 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 der Paman Sengguni medhaling Jawi nitih bendi Dursasana nyungsung Warti Paman Sengguna medhaling jaba nitih kreta Dursasana nyungsung Warta Paman Senggunar medhar ing latar nitih Dokar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkuna ndase atos cangkemmu le tak rungokne ngarep-arepe nak kok ngguri ngendas-endaske wong tuwa oh ya jalan ora kena nggo cucu iki ora kena nggo cucu Paman Sengguni paman ya Durmagati Paduka ingkang medal Jawi kula pun Durmagati nyuksa kabar lah iki lho cah apik ngene iki basane runtut tembunge keceget lha nggih to Paman pripun wong sing pagelaran wong sing ing pendapi ing negari Ngamarta kula pun Durmagati nyungsung kabar nah iki apik iki bocah tembunge runtut nggih Paman Sengguni kula nyuwun nyadong tirta cantuka ha apik to tirta cantuka tegese apa le tirta niku banyu cantuka niku kodhok tegese Paman Sengguni kaya kodhok oh lah padha wae Paman Sengguni kula pun traksi ngadong kabar Paman Sengguni wis gagap ora usah kakean pangandikan ora usah kakean gundeman Paman Sengguni kula pun citraksa nyungsung kabar bar kados pundi pasewakan negari Ngamarta kula pun citraksa nyadong kabar bar awit para Kurawa niku kedah ngati-ati nek ora ati-ati iso kecantol wek iya ngat ngomong wong akeh iku duwe sabar kula Sadrata tinalang pun karta maremo paman kula pun Jayadrata satama nyungsung kabar ya para Kurawa dina iki rungokna gatekna kang sarta lakonana wong sing pasewakan dina iki negara Ngastina kang nandhang pagebluk Mayangkara aku nyeraya Prabu Baladewa supaya nyilih Kalimasada merga apa merga Prabu Baladewa ki wong sing dipercaya dening para Pandhawa janjane Ngastina kuwi ora nandhang pagebluk Ngastina kuwi ora nandhang ruhara ora ketaman gara-gara kang kagiri-giri penyebabe apa kok aku nyeraya Prabu Baladewa njaluk bantuan Prabu Baladewa supaya nyilih Jamus Kalimasada supaya Pandhawa ringkih kekuatane merga Kalimasada kuwi simbol kekuatan sing diduweni dening para Pandhawa mula niatku yen Pandhawa wis nyilihke Kalimasada karo Prabu Baladewa menehke Kalimasada aning para Kurawa mengko Kalimasada diobong Pandhawa bakal ringkih Pandhawa bakal mati Ngamarta bakal bedah nanging iki mawana babak anusuli jujul lang layoni ya kuwi Petruk Kantong Bolong anake Semar Badranaya duwe kekarepan kang padha ya kuwi bakal nyilih wujuding jimat Jamus Kalimasada kinarya sediane bapake Semar Badranaya
lan duweni kegayuhan kepingin bangun kayangan. Woi lah dalah Semar badhe bangun kayangan. Ayo. Semar bakale mbangun kayangan. Mula dina samengko Petruk kudu mati. Merga Petruk sing dadi pepalang anggone para Kurawa bakal nyilih Kalimasada kang sejatine kuwi mung alibi kanggo dadi ringkihing para Pandhawa. Ngestaken dawuh. Wah, ya dadah. Bolak-balik Kurawa siji kon mateni wong ae. Golek ringkihe para Pandhawa wae. Mbok empun to man. Dengan niku pun tuwek mbok eling kalih Gusti Allah. Ora kok ndeder kamurkan wae. Kowe nek ora budal ya ora apa-apa, keri ya ora apa-apa. Ora budal ya ora apa-apa, sing gelem budal wae. Aku ora meksa. Kowe ora melu ora apa-apa, Melu sapa? Sing jalan nggur kene lho rombongan. Ayo melu sapa? Yo budal badut ngono. Swatama kula wonten dawuh paman kaya padatan ya. Pisan dandan pindung lumpuk kaping 3 kabodholake cekel Petruk kantong bolong ketemu rasan dan tak kakean ditakoni. Bondo tangane srimpung sikile babaten gluduk nggih amit medal pasilan paman. Sang pati sigra maranata baris nyawiji kumolong dampyak mregut lampahe binarung watang rapyakake kumalar ngabagi suraeku binarung tambur nyang beri suling sompret sesauran minangka cucu ing baris budaling prawadya bala kumregut ganya lumaris
tanah air, aku berjanji padamu untuk tanah air, tanah air Indonesia. Swaraning madya kang lumampah kumpul sajara watata tancarup teni rama parana ong dwaja nyuwang bending ungkung Prisang haswatama kang minangka cucuk ing mrawadya bala Kang ada apa mas ajake kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan Gong masalahe apa ngono lho kae sawangen ana gendera kumlebet ing akasa kae ana gendera abang gambare ndas Banaspati kae wadyabala saka negara Ngastina elah nek iya Truk arep nyang ndi ke? Arep mrene. Goleki sapa no? Goleki aku no. Masalahe apa lho? Masalahe apa kok goleki kowe? Sajake ora narimakake. Nalika ana setinggil negara Ngamarta, sinuwun Mandura nalika tak uman-uman satemah kongkonan Kurawa arep ngeroyok aku iki kepiye, Gong? Apane? Piye to iki? Arep sektiya kaya ngapa arep sektiya njara langit yen wong siji musuh wong pirang-pirang mesti bakal kentekan tenaga ngono wakasane aku iki mengko bakal mati Gong yen aku engko mati njur kepiye Gong dikubur no iki mbok ngekeki solusi ngono lho lah nyatane arep piye ta ngene orane ngono tanggunganku iki isih akeh utang nopo piye? Ora. Nganggo kaos tulisane dekengane BRI ngono. Saku kok. Ngene iki aku malih kelingan wong Kendali Sada si Anoman. Biyen Anoman ki tau kandha nyang aku, truke. Ngono iki. Besok yen laku mulya aja kuwatir, aku ora bakal bisa lali karo labuhan. Saking gedene labuhmu menyang aku Truk seksenono sok sak wanci-wanci kowe kapengkok ing Pancabaya aku sing bakal mbelani karo kowe engko kepepet-pepete kowe arep dipateni wong pirang-pirang kowe ora usah nyeluk aku bakal teko dhewe sing ngomong ngono wis sapa Anoman lha ndi saiki lah ya kuwi nek nggur janji wae akeh tunggale ning sing penting kuwi bukti lan kenyataane ngerti aku dihapusi Anoman kaya ngene po biyen jaman cilikane pas isih jaman dadi munyuk tak gecek ndase tenan sapa Anoman
Ngono. Kamangka dheweke iki saiki dadi pendhita, ya ta? Sipating pandhita kuwi lati pakarti kudu nyawiji yen iya ya iya yen ora ya ora. Sabdane pandhita iki pindha Wikresna ingkang tumetes ana dlandang sikta ora kena dibusak. Ngerti Anoman ngono? Oh, nalika jaman monyet cilik pas isih jaman cemong kae. Oh, tak bacok ndase. Sapa Anoman? Wah, jan, mbok dadi menungsa ki aja kakean ngrasani. Becik mulat sarira ngrasa wani. Anyelok pegelok arepe apa? Tanpa lelabane Petruk, Anoman saiki ora iso sukses kaya saiki. Isane kok nggur nyangkem tok bacok ndase. Sapa Anoman? Ngerti nek kedadiane ngene Anoman cilikane nalika jaman cemong kae kepruk ndase bablas nyawane. Sapa Anoman ki lho? Sembah sungkem pangabekti kula katur Raden. Ya wis tak tampa Bagong. Wah, edan tenan iki Petruk. Wis edan sak nomer iki. Truk-truke piye? Enek dompet jiglok ning nguri dompete sapa? Ayo genah nggonanku. Pun dangu. Pun dangu, Petruk. Pripun? Wong kaya kowe iki kakean ngrasani. Besok nek mati kowe iki sing bosok cangkeme sik. Kula mboten ngrasani, lah nyatane kaya ngono. Kowe iki ora ngomong lho, iki enek ndoro Anoman niku. Nah, ya aku wis ngaturne sembah pangabekti, tak kira ning aku. Lah kere padha kere nek sembah-sembahan. Pun dangu wis awetara. Kowe ana masalah wonten karo sapa para Kurawa? Kula sajake mboten trima Prabu Baladéwa kula uman-uman wonten ing Stinggil pendhapi negari Ngamarta. Perkarane sami-sami ngampil wujudipun jimat Jamus Kalimasada. Prabu Baladéwa ngampil diwenehke para Kurawa merga kanggo nambani pagebluk Mayangkara kang sumandang lan sumanding wonten ing negari Ngastina. Lah kula dikangen bapak nilih wujude jimat Jamus Kalimasada kangge srana bapak anggenipun nggadahi gegayuhan Semar mbangun kayangan mangkono. Nggih. Daredah tukaran. Kurawa ora trima. Kurawa arep ngeroyok kowe. Nggih. Aja wasu melang rasamu. Sejatine para Kurawa kuwi nyilih Jamus Kalimasada ora kanggo nambani negara Ngastina kang lagi nandhang pagebluk. Lho, lah kok saged? Aku dilapori pranaan Pandhawa Raden Antarja kang sarta Raden Gatotkaca. Ana seminggu kepungkur Patih Sengkuni nyebar preman bayaran. Nyiksa wong cilik, begal ngrampas wong cilik. Nanging preman-preman bayaran mau bisa ditanggulangi dening Raden Antarja kang sarta Raden Gatotkaca. Satemah Patih Sengkuni ngungkih 1000 cara ngrangkul Prabu Baladéwa supaya bisa nggayuh nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Yen Kalimasada wis disilih karo Kurawa, tegese Pandhawa wis ora duwe kekuatan. Wah. Patih becijat. Patih julik, mula kowe bakal tak ewangi. Niki estu ya. Kowe bakal tak ewangi peranaan Pandhawa uga ana ing mburimu. Aja kuwatir Petruk, semelehna rasamu. Wah, matur nuwun Ndara Anoman. Ya. Anoman malumpat sampun. Pating-witing napa sari. Suara kami noreng gangsa genes dasar ratu singgih milah sing biasa genes
manungkul paten nono panunggul apa tosane tosang kuli sasama aja tindak kualat lah iya bener andamu lali sumber katiwasan asmi ber panonku pating kalebyur durung swanggonku nggih dalem negara Ngastina kepapak ora pangling bocah degleng Antasena iki Bambang Aswatama Aswasuta utama Aswajaran Suta anak utama apik kowe anake Jiaran sing apik weh lah dalah nantang perkara nyimpang ngiwuh utawa nengen aku arep lewat kowe arep goleki sapa buron laronku ora ana kidang menjangan sing lewat ana kene dudu bangsaning kewan sing tak goleki lah banjur Petruk kantong bolong apa dosane Petruk dosane digendong salahe dindit anggepe apa wis wani mirang-mirangke sing nuwun Mandura Prabu Baladewa wis wani ngelek-elek Prabu Baladewa anggone duwe gegayuhan ngampil wujude jimat Jamus Kalimasada Petruk duweni kekarepan uga bakal nyilih Jamus Kalimasada kinarya gegayuhane Semar Badranaya anggone bakal mbangun kayangan anggepe apa Semar gedibal 17 wong loro saudan telu saurupan kere munggah bale kok bakal nyilih Jamus Kalimasada kok bakal arep bangun kayangan kuwi bandane company kuwi ayo nyimpang wong iku utawa Petruk tak pateni ora ono rasah nantang Petruk Antasena sing dadi musuhmu edan pernah apa karo Petruk kantong bolong dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan babuk arep ngopo suke kendel bondowani waduh tuh kemelinti we ngisor nek bantenge legan golek momongan pupunuk golek pacangan merangi tata ngrajau gedemu cilik dhuwurmu nek kopat kapitaka yo buntute ulut apangin kekejero kaya manuk beranjangan tengkang kandeling kulitmu cemengkling sudanmu yen pancen kowe wong sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji-ajimu tumpang sutebyat datang melengsap ning remuk pialungmu ikat panjang berwalah tandangmu Antasena
Barat simurang tata mani para Kurawa bulunging benderamu bongkok lan pegaman satria terma tinalang pangeran Anom karma marma kang bakal magut ana ing bumi iki satriya lim nuwe jayeng palu ayo peranan Pandhawa 1000 bareng maju 100 bareng ambrus ya Parto marmo ora bakal mundur sangka apa siratan ajre sing lena prampan kantokna butinira maju ngarep ngati kuwe Anoman sira masti bakal lale Panjenengan Petruk kon maju Satria Amyu ambang mangarsa Candang
Weh, pol jaringanmu kowe. Push. Narpati tuwin Nariswara Kresna halanggunging tresnane marang Dyah Banon Jinawi. Sajake kowe wis bosen urip, kowe wis bosen ngemut legining gula jeleh nyawang soroting srengenge wani ngadepi Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Sing kula maneni dudu Prabu Baladewane, ning sing kula maneni tumindak paduka ingkang sewenang-wenang. Ora nyawang wong pangkat apa wong melarat yen isih ngajeni sapadaning urip, Petruk ya bakal ngajeni. Ning yen sugiya kaya ngapa karo wong cilik sewiyah-wiyah, Petruk ora bakal mundur. Kowe ora wedi mati musuh tanding karo Prabu Baladewa. Pati uripe manungsa menika pinurba panguwasaning Gusti sing gelar jagat, ngoten. Kenang apa Petruk kok wani karo Prabu Baladewa? Kenang apa Petruk kok ora wedi mati? Mergo bengi iki lakone dudu matine Petruk, ngono. Wih. Serep nyawamu. Serep nyawamu. Ayo. Mangketok saking Aji Jaya kawijayan sampeyan. Mati saiki apa sesuk ndak anggap padha wae. Sapa bener bakal jejer, sapa salah bakal seleh. Wah, rolong nenggala jengkelang Pandhawa piangsa elek. Ayo. Sida mateni Petruk apa ora kok malah bingung dhewe. Bajiret iki nenggal aku ngendi? Mau ketoke tak cangking iki. Digolok ning dalan kuwi. Ora ana nenggala Lugara sing bakal ngilangi nyawamu, bangsat. Iki harap gelut malah rebyek dhewe. Lugaraku ya ilang. Wah, iki jane sing nyolong sapa iki? Wah. Wis jelas nenggala karo lugaramu colong anakmu kuwi. Hah? Wis colong wisata didol sak payu-payune. Wah, ketrawasan Baladewa kewirangan. Panggung boko
timbul padang gedhe sayang gongkara gadane Rama Padmabit Ndara Jodipati Ndara Bimasena iya Petruk lerenana anggonmu padha regejekan karo Koko Prabu Baladewa wah nyuwun pangapunten Ndara upami sinuwun Mandura mboten ngawiti Petruk nggih mboten badhe ngladeni aja padha nyalahke siji lan sijine kabeh keputusan babagan sapa kang disili wujute Jamus Kalimasada bakal diwedharake bendaramu Puntadewa nyebar godhongkara sabar sawetara Samar pamoring suksma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu kados pundi cetanipun Ndara Ndara sinuwun Prabu Puntadewa Petruk sabubare panjenengan ingsun tapa brata maladyaning mring Gusti Kang Maha Nasa ana wangsit kang tak tampa wangsit mau awujud pitukon utawa syarat maknanipun kados pundi lho sinuwun ora ngemungake kowe lan Koko Prabu Baladewa sapa wae bakal tak ampili wujude Jamus Kalimasada lamun to bisa mujuti syarat ya kuwi wujude kembang kang aran Sekar Jatiwasesa Sekar Jatiwasesa kapara nyata nyuwun nggih menawi mekaten kalilan kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Karang Kadempel sapermatur dhateng Rama Semar babagan syarat wujuding Sekar Jatiwasesa menika sinuwun iya sing ati-ati laku Petruk Sekar Jatiwasesa ki wiwit Jabang nganti Cerapang Werkudara durung nate krungu kembang kok jenenge Sekar Jatiwasesa kembang kiriman apa piye kuwi Duk nyatane wangsit sing tak tampa mangkono Yayi wis ayo enggal bali ana praja sapa wae kang bisa mujuti Sekar Jatiwasesa muga bisa andayani katentreman tumrap negara Ngamarta sarta dadi pancatan timbuling Yayi Janaka kang sawetara suwe ilang saka praja Ngamarta wis tak dawuh mbarep kakak ora mikir Baladewa nenggalanira binusti ngasta mungguing rengganing swanggana ya jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita musuh Petruk sida kewirangan Baladewa
Pusakaku Nenggala lan Lugara iso ilang ki jane kepiye? Iki ora bakal ana sing bisa paring pitulung marang Baladewa kejaba mung adhiku Yayi Kresna ing Dwarawati. Kresna aku tulung ana Kresna. Pusakaku Nenggala lan Lugara ilang Yayi.